Dulur karo dulur ora rukun kuwi dudu merga kahanan, Le. Nanging merga watake sing kaku. Aja kabeh nyalahke warisan, ekonomi utawa bojone sedulur. Kadang sing rusak kuwi atimu dhewe. Ati sing atos kuwi luwih mbebayani timbang dompet tipis. Dompet kosong isih iso digoleki maneh. Nanging yen ati sedulur wis pecah, Le, tambalane ora gampang kaya nambal genteng bocor. Biyen cilik mangan sego pawon sing padha, bar gedhe kok malah kaya wong pasar. Rebutan bener, rebutan menang, rebutan rumangsa paling disakiti. Lah, terus sing waras sapa? Siji ora gelem ngalah, siji ora gelem njaluk sepura, siji maneh seneng ngungkit lawas. Urip kok mung digawe mbuka arsip tatu. Ketemu dulur malah nggawa dendam. Yen saben rembugan isine mung nyalahke, ya aja ngarep omahmu dadi ayem. Kowe kuwi golek rukun apa golek panggung? Kok ngomong wae kudu menang terus. Menang debat karo dulur ora gawe kowe mulya. Malah katon ora duwe rasa. Sing angel rukun kuwi dudu sing paling lara, nanging sing gengsine kegeden. Njaluk sepura kok dianggep asor. Ngalah kok dianggep kalah. Kuwi pikiran keblinger. Ngalah karo dulur kuwi dudu kalah, Le. Kuwi tandha atimu isih gedhe. Wong tuamu gedhekke anak ora kanggo ndelok kowe padu rebutan warisan. Akeh sing menang warisan nanging kalah dadi manungsa. Sugih njaba atine kecut ning jero. Aib sedulur aja diumbar ning tangga utawa grup keluarga. Kuwi mbukak wirang dhewe. Mengko yen wong njaba melu guyu, kowe nesu. Lah, sing buka lawange sapa? Yen ana salah, rembugen nganggo ati. Aja nganggo lambe panas sing marai kobong. Kowe pengen dimangerteni terus, nanging ora gelem mangerteni. Kuwi dudu lara, kuwi ego. Aja rumangsa paling korban. Mbok menawa omonganmu uga tau gawe ati sedulur bolong. Wong meneng durung mesti ora lara. Kadang mung kesel nerangke marang wong kaku. Dulur kuwi ora kudu padha pendapate, nanging kudu isih duwe rasa ngajeni. Aja nganti rukunmu telat mung merga kowe nunggu salah siji dadi jenazah. Ning ngarepe keranda gengsi biasane bubar. Nanging sing lunga wis ora krungu sepuramu. Mula nek isih ana wektu, lemesno atimu. Sing kaku aja terus kokopeni. Sing salah wani ngakoni. Sing bener aja umuk. Rukun kuwi butuh ati, dudu lambe. Aja menang omongan nanging kelangan sedulur. Aja menang warisan nanging kalah dadi manungsa. Elinga, dheweke kuwi dulurmu, dudu mungsuhmu. Mudana gengsimu sadurunge getunmu telat.